Iki lho yu koncone rendang kuwingi ana kentang goreng balado dadi rendange kuguri bar ngono kentang balado niki pedes-pedes manis ngono lho yu dadi cocok ana manise ana pedese siapno kentange sik iki wingi aku tuku kentang 2 kilo tak oceki ruwesi bar ngono terus tak umbah nah bar diumbah terus dipotong-potong tipis-tipis ngene iki yu kentange nek oleh ngirisi wis bar kabeh kaya ngene iki terus diumbah sampai resik kentange ben patine mang mudhun yu pokoke sampai banyune bening terus dikum nganggo banyu uyah bar ngono digoreng sampai kuning kecoklatan terus diangkat ditirisno minyake ben mudhun nah bar ngono tinggal gawe bumbune tak blender ana bawang brambang lombok abang lombok setan lomboke disesuaikno ya yo seneng pedes yo dikeki sing akeh lombok setane nek kurang seneng pedes yo lombok abange sing akeh nek wis bar di blender terus ditekekne wajan goreng sampai banyune blenderane mangsat ilang terus tambahi minyak terus tambahi godhong salam godhong jeruk laos gula abang mbek gula putih uyah karonan kaldu bubuk so bumbune sampai mateng yo sampai berubah warna pekat ngene iki nek wis mateng aja lali dicipi sik nek rasane wis pas lagi dilebokno kentang gorenge terus diudek-udek sampai rata sampai nyampur kabeh bumbu karo kentang gorenge yo nek wis nyampur berarti wis mateng terus diangkat siap di packing yo tinggo adu mapakan ambengan karo rendang sak balane yo.